أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wala hawla wala quwata illa billah amma ba'du. Ini rombongan tamu yang pertama kali saya temui. Jadi banyak rombongan tamu datang ke sini. Alhamdulillah belum saya temui. Dan kali ini alhamdulillah saya menemui. Karena kalau kita itu mencintai Rasulullah, semua yang kita lakukan itu berdasarkan perkiraan kira-kira Rasulullah itu menghendaki atau tidak menghendaki. Nah ini tadi menurut saya Rasulullah mewajibkan saya untuk menemui panjenengan semua. Alhamdulillah. Dan tandanya itu jelas. Jadi ini juga baru tamu pertama kali yang sholawatan adibai. Dan sholat adibai maupun sholat al-barjanji itu kan yang diwasiatkan oleh Syekh Abdul Qadir Jilani kepada semua wali songo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya Allah. Oke. Dan ini memang sudah saatnya Gusti Allah menghendaki agar jelas mana yang dzurriat Nabi, keturunannya Kanjeng Nabi, mana yang cuma ngaku-ngaku keturunannya Kanjeng Nabi. Tahun-tahun ini menurut banyak kasepuan itu memang inilah yang dikehendaki Allah. Yang kita maksud dengan dzurriat Nabi yang asli itu siapa? Ya kita semua. Tedak turune wali songo. Dan secara ilmiah memang sudah terbukti bahwa orang Nusantara itu 85% adalah keturunan wali songo. Apalagi Pulau Jawa, apalagi Jawa Timur. Wes mustahil nek bukan keturunan wali songo. Jadi kalau ada 1000 orang Nusantara, 850 orang itu pasti keturunan wali songo. Entah dari Sunan Ngampel, entah dari Sunan Giri, entah dari Sunan Kalijogo, entah dari Sunan Kudus, entah dari Sunan Gunung Jati, dan seterusnya. Nah ini semua adalah keturunan Rasulullah. Dan secara ilmiah sudah terbukti. Kalau dulu itu kan kita hanya husnudzon, oh itu keturunannya Kanjeng Nabi, oh itu bukan keturunannya Kanjeng Nabi. Zaman dulu ketika ilmu pengetahuan belum maju seperti sekarang. Nah sekarang ini ilmu pengetahuan sudah maju, sudah ada kajian ilmu nasab, sudah ada kajian ilmu DNA, sudah ada kajian ilmu kebudayaan, sudah ada kajian ilmu sejarah. Nah yang paling tidak bisa direkayasa dan dibohongi adalah kajian ilmu DNA. Karena kalau kajian ilmu nasab berdasarkan catatan, berdasarkan manuskrip, berdasarkan kitab, mungkin sekali keliru karena yang membuat manusia. Tapi kalau kajian ilmu DNA itu tidak mungkin keliru. Karena DNA itu ada di dalam diri setiap orang dan itu dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kajian ilmu nasab itu tulisan manusia, mungkin keliru, mungkin benar. Kalau kajian ilmu DNA itu yang mencatat malaikat, jadi nggak mungkin keliru. Meskipun demikian, kajian ilmu nasab itu
secara ilmiah membuktikan bahwa Wali Songo itu adalah keturunan Kanjeng Nabi. Berarti kita semua ini keturunan Kanjeng Nabi. Raketang irunge wis pesek. Itu toh. Ya karena Wali Songo itu supaya bisa menyebarluaskan darahnya Rasulullah itu dengan menikahkan keturunan Wali Songo dengan semua pribumi, dan semua dianjurkan untuk menikah dengan pribumi. Nah, kita ini semua kan keturunan Wali Songo campur pribumi. Nah, sebelum Wali Songo datang kan sudah ada kerajaan Majapahit, sudah ada kerajaan Sriwijaya. Artinya di Nusantara sudah banyak penghuninya, yaitu pribumi, leluhur kita. Kemudian ada Wali Songo kawin mawin dengan leluhur kita, hasilnya kita ini kadang-kadang irunge pesek, kadang-kadang mancung. Kadang-kadang fasih maca Quran, kadang-kadang fasih cara Jawa. Nah, ini semua menunjukkan bahwa kita itu memang keturunan Wali Songo. Nah, menurut kajian ilmu nasab yang dilakukan oleh Kiai Haji Imaduddin, dan juga dari Surabaya itu ada Kiai Nur Ihya, kemudian ada Gus Fakih Wirohadiningrat, kemudian ada Tubagus Nur Fadil Mogi dari Kasultanan Banten. Itu semua hasilnya menunjukkan bahwa di Indonesia ini yang keturunan Kanjeng Nabi itu yang terbukti hanya Wali Songo. Yang lain tidak terbukti. Tuh, yang lain yang ngertilah sing kula maksud niku, tidak terbukti. Dan hari ini apa yang disampaikan oleh Kiai Imaduddin tidak bisa dibantah. Bahwa memang hanya keturunan Wali Songo lah yang membawa darah Rasulullah, yang keturunan Rasulullah, yaitu kita semua. Jadi jenengan niku mesti mlebu swarga wong keturunane Kanjeng Nabi kok. Yang berikutnya kajian ilmu DNA. Dzurriyyat Wali Songo juga sudah banyak melakukan tes DNA. Nah, termasuk saya sudah tes DNA. Dari 20 orang yang sudah tes DNA, yang sudah keluar hasilnya, dari dzurriyyat Wali Songo, ada yang dzurriyyatnya Sunan Ngampel, ada yang dzurriyyatnya Sunan Giri, ada yang dzurriyyatnya Sunan Gunung Jati. Semua terbukti keturunan Kanjeng Nabi. Itu sementara yang ngaku-ngaku itu tidak terbukti, malah terbukti keturunan Yahudi. Nah, ini perlu ditegaskan supaya kita itu ojo rumangsa malah sing asli keturunan Kanjeng Nabi malah rumangsa dudu, sing palsu malah rumangsa iya. Nah, itu kan repot itu. Karena qulil haq walau kana murron. Sampaikan, katakan yang benar meskipun pahit. Nah, awake dhewe manis wong dadi ngerti nek awake dhewe keturunane Kanjeng Nabi. Kemudian kajian ilmu sejarah dan budaya juga hasilnya sama. Hasilnya sama. Kalau tes DNA ini saya masih menunggu hasilnya 2 atau 3 bulan lagi, karena tesnya kan diteliti oleh lembaga kajian laboratorium DNA di Amerika. Jadi bukan di sini. Kalau di sini belum bisanya itu cuma iki anake saya apa bukan gitu, terus dibandingke dicekuk DNA-ne si anak, DNA-nya si bapak. Tapi kalau menelusuri sampai jauh sampai Kanjeng Nabi belum bisa Indonesia. Atau belum dibentuk, digalakkan. Dan semua kita itu menganut agama Islam itu 99% karena berkahnya dimulai dari Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Bukan dari yang lain. Wali Songo itu kan semua torekotnya macam-macam, tetapi pasti membawa torekot Qadiriyahnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Torekot-torekot yang lain seperti Naksabandi kan juga dari Qadiriyah. Di Kalimantan itu banyak torekot Samaniyah, guru sekumpul, itu juga dari Qadiriyah. Dari Syekh Saman Al-Madani, gurunya dari Syekh Abdul Qadir Jilani. Kemudian Syekh Abdul Qadir Jilani
suatu ketika menemui Syekh Saman Al-Madani untuk membentuk Tarekat Samaniyah. Gitu. Nah, apa meneh sing perlu diomongke? Nah, oleh karena itu Wali Songo itu dalam masa hari ini diwakili oleh siapa? Yang paling jelas itu diwakili oleh Nahdlatul Ulama. Oleh Mbah Hasyim Asngari, oleh Mbah Wahab Hasbullah. Mbah Wahab Hasbullah dan Mbah Hasyim Asngari itu yang paling bisa melanjutkan siapa? Yang paling bisa melanjutkan adalah Gus Dur, Mbah Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Nah, oleh karena itu kita semua memang sudah diberi isyarah oleh Allah untuk menegakkan yang benar, yang sesuai dengan aslinya. Saya tidak mengatakan bahwa di luar Nahdlatul Ulama itu tidak melanjutkan Wali Songo, tetapi yang paling jelas melanjutkan Wali Songo adalah Nahdlatul Ulama. Tuh. Meskipun banyak saudara-saudara adik saya Muhammadiyah, ya nggak apa-apa. Muhammadiyah itu kan NU baru. NU baru itu ada kortingnya kalau sholat. Sholat apa? Sholat tarawih. Nah, korting 45% ngendikane Gus Dur yang. Jadi panjenengan sedaya digerakake Gusti Allah, nyatanya faktanya panjenengan ndamel majelis sholawat, majelis maulid di sini. Nah, ini benar-benar bagi saya itu tidak ada sesuatu yang kebetulan. Lawang tamu pirang-pirang sing ahli hadroh, ahli sholawat macam-macam, sing suarane merdu-merdu, sing terbangane ya apik banget. Ora ana sing nyatane sempat gawe majelis sholawat ning di sini. Kanjenengan ketek suarane ora patek merdu. Tutukane ya rada ngawur. Tapi dipilih Gusti Allah saged ndamel majelis ten mriki. Ngeten iki lho. Lah niku jenenge ayat kauniyah, ayat kasunyatan. Niku ora ana sing kebetulan, ora ana sing niku ngawur-ngawuran mboten, kabeh niku direncanake Gusti Allah. Senajan kudu jenengan iki bonek napa-napa, nyatane sing dipilih Gusti Allah ndamel majelis maulid ten mriki. Jadi monggo sareng-sareng kita tansah bersyukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah. Lan tansah optimis Gusti Allah niku nresnani awake dhewe, Kanjeng Nabi niku tansah nresnani awake dhewe. Wis kerep diapusi awake dhewe iki. Dadi ya nek Kanjeng Nabi iki tresna banget ya pas wong. Kanjeng Nabi iki nek karo wong sing gene diapusi iki welas banget. Akeh wong ora tau diapusi wis diwelasi Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi niku napa? Sing dikersake niku kabeh jalma menungsa. Niku pripun carane usahane Kanjeng Nabi niku mbuh kebak dosa, mbuh dosane sithik, mbuh sregep ngibadah, mbuh keset ngibadah, kabeh niku diusahake Kanjeng Nabi kudu mlebu swarga. Ngoten niku. Kudu tentrem ayem seneng ning donya lan ning akhirat. Ngoten niku. Sebab Kanjeng Nabi niku ngazizun alaihi ma nganitum. Terasa berat, rasa abot ning manahe Kanjeng Nabi nek sira ana sing susah. Nah, mula carane awake dhewe niku gawe remen Kanjeng Nabi ben Kanjeng Nabi niku remen awake dhewe kok aja ngantek susah. Kanjeng Nabi niku wis abot banget, lah kebak banget wong susah. Susah mergo utang, susah mergo bojone ngeyel, gitu. Susah mergo ora dilantik dadi banser. Mboten sadinge susah napa-napa niku dilampahi kanthi remen, kanthi seneng. Wong ning donya ya mung delet, gitu. Kanjeng Nabi ya wis ngenteni sesuk awake dhewe insyaallah nek dipundhut Gusti Allah niku wis dipethukke Kanjeng Nabi. Amin. Wong nyatane awake dhewe ya seneng sholawatan, gitu. Nyatane awake dhewe ya nggawa darahe Kanjeng Nabi. Wis ora mungkin Kanjeng Nabi iku ora napa niku ngenteni awake dhewe sesuk nek awake dhewe niku ditimbali Gusti Allah. Ngoten niku. Satunggaling ngendikanipun Kanjeng Nabi, ora ana wong sing iman sadurunge dhewek mati kejaba ingsun
ngerawuhi, ingsun mendatangi orang itu dan aku tunjukkan kaplingnya di surga. Nah, dengan melihat kaplingnya di surga itu dicabut nyawanya, tidak terlalu sakit karena sudah melihat kaplingnya di surga. Sudah tidak kepengin hidup lagi. Awake dene kepengin urip kan tak weruh kaplinge ning swarga. Nek diduduhi kaplinge swarga dhewe sepegah urip. Wis ora penak ngono niku. Nggih. Kula niku saya itu ada cerita. Nah, bapak saya itu kan orang yang suka ziarah Wali Songo, orang yang suka dalail, baca dalail, orang yang suka Maulid Al-Barjanji Adibai. Ngamale niku. Itu bapak saya itu meninggal tahun 93 ya. 93. Usia 48. Tetapi sejak tahun 75 sudah tahu bahwa tahun 93 itu akan meninggal. Karena apa? Karena didhawuhi Kanjeng Nabi, mimpi bertemu Kanjeng Nabi, kepengin nderek Kanjeng Nabi, kali Kanjeng Nabi didhawuhi sesuk 93. Nah, sejak tahun 75, Bapak itu sudah tidak tertarik dengan kehidupan dunia. Ditanya apa aja dunia itu mana Pak? Yang enggak ada yang bagus. Yang bagus itu nderek Kanjeng Nabi ning swarga. Ngeten iki. Ngeten niku. Mulane ana wong ngaku-ngaku ngimpi ketemu Kanjeng Nabi, kudu ana buktine. Seperti bapak saya. Tanpa sadar saya tanpa sengaja waktu itu saya masih anak-anak, masih TK, mendengar ibu menangis karena bapak bercerita tentang mimpinya. Nah, itu terbukti. Pada tahun itu juga Bapak mengatakan, itu sudah Rejab. Tahun ini saya didhawuhi Kanjeng Nabi haji, jadi saya pasti haji. Terbukti haji, padahal sudah Rejab itu. Sudah pertengahan Rejab malah. Iya, sudah pertengahan Rejab. Ya alhamdulillah dengan apa itu jalan cerita cara akhirnya pergi haji tahun itu juga. Cocok dengan ngimpine Bapak. Kemudian Bapak ngendika saya nanti tahun 90 akan mulai sakit ringan. Nanti 91 saya mulai sakit ringan, 92 saya mulai agak berat, 93 berat banget terus mati. Itu terbukti semua. Nah, itu makanya sekarang itu kalau ada orang ngaku-ngaku ngimpi, mana buktinya? Karena ngimpi iki ya iso wae. Saya ngimpi didhawuhi Bung Karno dadi presiden. Ya bisa saja toh. Buktinya apa? Ya enggak ada. Nah, itu namanya ndawir. Minal ndawir ilal ndawir itu namanya. Sekarang ini banyak sekali kisah-kisah yang berdasarkan ngimpi. Makanya ada yang cerita aku ngimpi ketemu wali itu mengatakan begini dan begitu. Mana buktinya? Harus ada buktinya. Dan kalau mimpi beneran biasanya tidak diceritakan. Lho. Ngimpi cokot ula, iki sing lanang ngarabi meneh. Kan itu ta? Karena istri saya begitu. Istri saya ngeri ngimpi sikile cokot ula iki mesti kula ajeng rabi melih. Nah, dan niku dadi sing ngimpi bola-bali niku. Kale rabi bola-bali to. Mula jenengan Bu nek ajeng sare nyuwun reksa Gusti Allah saka diparingi ngimpi dicokot ula. Ngimpi cokot macan ra apa-apa, nek cokot ula bahaya niku. Nah niku selingan nggih. Dadi ampun percaya karo cerita-cerita sing ora genah ora karuan. Nyata niku lho. Sing jenenge Islam niku gampang. Anggere percaya ana ning akhirat, percaya ana ning Gusti Allah, percaya ana ning akhirat, percaya Kanjeng Nabi wis rampung niku. Mbuh kepriye wae lakune niku mbuh mampir neraka suwe apa sedela mesti mlebu swarga. Maca syahadat pisan mlebu swarga. Dadi nek ana wong ceramah kalau tidak mencintai saya tidak bisa masuk surga meskipun saya alah niku ngapusi niku ngarep-arep sampean paringi amplop anggere paringi amplop mingkem mangke cangkeme nggih. Nyata niku dadi awake dhewe niku pewarise Wali Songo sing duwe Indonesia, sing duwe Nusantara. Ampun goyah. Awake napa meneh niki Banser nggih. Anak buah Gus Yakut. Siapa kita? Banser. NKRI. Nah, niku berarti Banser tenan kuwi. Rada telat iki mau to. Jadi niku nggih
alhamdulillah niki kula niku matur niku wae niki tamu sing kula temoni mboten kok kula terus wah sok ampuh sok gaya mboten. Niku kula kepengin duduke nek jenengan niku dilalah pas dina niki jam niki agek diistimewake Gusti Allah. Amin. Ning mbuh nek engko. Muga-muga tetep kan ngoten ta. Niki Mas Arifin niku gene sing napa niku nampa tamu terus mboten tau kula panggi. Ket wingi niku jenengan pun kula panggi nggih. Aleh nggih ta wis ana tanda-tanda sing apik iki, tanda-tanda kebangkitan iki, nggih ta? Nggih, dadi ngeten niku nggih anu sederek-sederek kula sedaya. Mungkin catatan nasab keluarga jenengan niku mboten enten. Mungkin mboten dicatet. Mungkin jenengan niku ora rumangsa keturunane sapa-sapa. Karena wong Jawa niku pancen kabeh niku do humul do ndelikke catetan. Nggih, do ndelikke catetan. Kula niku ngertos catetan kula niku nalikane simbah niku ajeng seda. Dadi bapak seda riyen, bapak niku mboten crita. Terus simbah bapakne bapak niku ajeng seda niku tak kandhani awake dhewe ndek buku nasab. Tekan Sunan Ngampel. Niku dadi sakjeke niku kula mboten rumangsa kula niku keturunane Firngon apa sinten ngoten niku kula. Soale kok kemelinti ngene lho. Lah niku rak kebetulan mbah kula niku saderenge seda pirang-pirang menit niku dawuh ngaten niku. Lah mbah jenengan mungkin mboten sempat dawuh. Bukune mungkin disimpen didelikke. Lah merga dawuhe simbah kula niku kula terus cerita-cerita kalih dulur-dulur, kalih terah kula. Lah terus sing sepuh-sepuh pancen iya lah gandeng iki wis kebuka ayo wis. Malah terus ditulis diterbitke Bu Nasape ya Mi. Saka Bani Abdurrauf bapak kula kalih saking Bani Bani Mbah Ki Khalil niku saking ibu kula terus enten malih Bani saking bapakne ibu kula Bani Mbah Ki Nuriman Wangi. Nah, niku mangke sing tekan Kanjeng Sultan Agung. Kiai Nur Ihya niku nggih keturunane Sultan Agung niku padha kalih kula mbuh. Bu Nyai Nur Watu Congol niku nggih keturunane Sultan Agung. Dadi panjenengan nika sepisan malih kula emotaken panjenengan sedaya niku insyaallah sedaya nggawa darahe Wali Songo. Tegese jenengan sedaya niku min dzurriyyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jenengan niku sedaya niku tadak turune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku disyukuri ora dienggo ndawir lho. Malah kon ndawir aku. Nyata niku. Lah sing asli niku pancen do ndelikke. Sing ngetok-ngetokke niku biasane niku malah ora asli, malah terbukti palsu to sakniki. Lah kula yakin nek dzurriyyate Wali Songo niku saged njaga amanah menika. Ora bakal dodolan apa tedak turune Kanjeng Nabi niku. Anak kula niku sing sakniki akeh ten Pare niku akeh kula kan kursus bahasa niku. Adike niki. Niku ki kula tes DNA niku keberatan. Pak mbok enggak usah tes DNA, ndak ngopo. Jadi semua Wali Songo tes DNA itu terbukti dzurriyyate Kanjeng Nabi ya. Bapak nanti pasti terbukti. Atas ngapa nek terbukti? Lah nek terbukti kan saya berat, berarti saya keturunan Kanjeng Nabi itu berat banget loh, Pak. Iya, menjaga nama baik itu berat banget loh. Terus kula njawab ya urung karuan bapakmu itu dzurriyyate Kanjeng Nabi. Iso wae ning rumah sakit mbiyen wong tuaku ki kleru njikuk bayi, kula ngaten niku. Iso wae aku ki jane bayi ning pinggiratan dijikuk bapakku, kula ngaten niku. Ora sembrono, Pak, ngaten niku. Niku tegese niku awake dhewe niku nek pancen asli dadi asli niku kepengin ndelikke rasa isin. Rasa isin nek konangan nggawa dzurriyyat nggawa darahe Kanjeng Nabi kok ora padha karo Kanjeng Nabi lan ora mungkin iso padha karo Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi bagus banget awake dhewe teng pletot. Nggih ta? Kanjeng Nabi niku alus banget awake dhewe bonek, nggih ta? Kanjeng Nabi niku lumah banget awake dhewe kurang lumo kan Kanjeng Nabi niku welas banget awake dhewe iki cok napa niku kejam. Kanjeng Nabi niku lancak piturute. Ngaten niku lho. Mula ndelik wae isin. Ngaten niku ta. Niku sing leres niku pancen ngaten niku. Lah kenapa sakniki niku dadi geger gedhen ngaten? Lah sing ngersakake Gusti Allah sing ngersakake Kanjeng Nabi kok.
dinggo njaga agamane Kanjeng Nabi, dinggo njaga Nahdlatul Ulama, dinggo njaga Nusantara. Dadi sedaya niku enten hikmahe, enten tujuane. Ngeten niku Gusti Allah niku nek netepke sijining barang. Sing kula maksud Gusti Allah netepke sijining barang niku kasunyatan. Ngene lho, kauniyah niku lho, kan kenyataan ini lah. Semua kenyataan itu kan kehendak Allah. Itu kalau sudah menetapkan kenyataan seperti ini itu berarti inilah yang paling baik, yang paling berkah. Saatnya kita berubah, Nusantara bangkit, Nahdlatul Ulama bangkit, Nahdlatul Ummah bangkit, Nahdlatul Ulum bangkit. Ngeten niku. Dan kita hanya bisa mengucapkan alhamdulillah. Nggih. Begitu yang bisa saya sampaikan. Banyak keliru, banyak salah. Saya minta maaf dan sekali lagi saya berterima kasih pada panjenengan semua yang berkenan datang ke sini, keberkahan yang luar biasa untuk saya. Dan ini benar-benar akan saya ingat bahwa tanda kebangkitan Syekh Abdul Qadir Jilani itu panjenengan semua tandanya. Nggih. Karena niki pirang-pirang dina niku kula agak tawasul terus karo Syekh Abdul Qadir Jilani niku. Kula niku lapor terus karo Syekh Abdul Qadir Jilani. Bos niki pripun keadaan genting. Manane cara bahasane cah nom niku ngoten niki. Alah kok ngene tak anggap genting. Udah lah kira-kira ngoten niku. Wes dinteni kok semuanya akan insyaallah beres. Saya semua mengawasi. Nah, memang Gusti Allah ngawasi. Nek ora kok terus Gusti Allah tok sing ngawasi. Kanjeng Nabi yo tansah ngawasi awake dhewe. Kan ana wali songo ngawasi awake dhewe. Kula niku nek pun judeg lapor pundi-pundi pun judeg niku sing paling gampang niku lapor Syekh Abdul Qadir Jilani. Niku pancen pancen didhawuhi Kanjeng Nabi laporan-laporan apa wae sing bahkan laporan sing rapatek mutu kaya sing kula laporke niku Syekh Abdul Qadir Jilani niku nglateni. Ngaten iki lho. Nah kula kandhani nggih kuncine. Niku maos nika ibadah rijalallah. Wah niku mangke nek jenengan niku ngeling-eling Syekh Abdul Qadir Jilani estu. Niku napa mawon hajat panjenengan donya akhirat. Mangke diusulke Syekh Abdul Qadir Jilani dumateng ngarsanipun Kanjeng Nabi. Mangke Kanjeng Nabi ngusulke teng ngarsane Gusti Allah. Urutane niku ngeten niku, ora ujug-ujug awake dhewe ndonga terus langsung Gusti Allah. Lah awake dhewe arep ketemu Pak Presiden Jokowi wae nganggo urutane. Lewat lurah sithik, lewat camat sik ijine kan ngeten niku to. Ora mbeduduk saka nyong-nyong koder ya ora iso kan ngeten niku. Nggih, ngeten niku. Jenengan kepengin sing kakung ora rabi melih. Ibadallah rijalallah. Pun ngeten niku bojo kula tetep rabi melih Syekh Abdul Qadir Jilani. Lah bojomu kowe lek maca sedina ping pindho, bojomu sedina ping 1000 pengen njaluk rabi meneh. Kalah akeh kowe. Niku guyon mawon. Mboten napa-napa kabeh niku takdir, nggih ta? Takdire nek jenengan niku duwe sedulur bojo, garwane jenengan duwe bojo akeh kaya bojo kula, nggih sae. Jenengan takdire garwane jenengan ming bojone jenengan tok, nggih sae sedaya niku sae. Wong bojo kula niku sakpoke kula ndek bojo akeh ya saya mundak nom. Saya bergairah. Nah, ngene lho. Saya ndadi ngene lho. Nek cara jadilan ndadi Pak D ngene lho. Nggih rezekine nggih saya kathah. Dadi ampun kuwatir ngoten. Ning saran kula lho, saran kula niku bojo niku setunggal mawon. Setunggal ten Surabaya, setunggal ten Mojokerto. Nggih namung setunggal niku mawon. Abot di bojo kae niku abot. Nggih ta? Nek ana wong ngarani, "Wah penak kae Gus Pat pae bojone akeh." Penak kae niku fitnah. Sing leres niku penak banget. Boten niku gojek mawon. Gojek. Tanggung jawabe kathah niku awrat. Nggih ta? Nggih kula tuh nate ndek bojo tunggal, nate ndek bojo kalih, nate sak piturute lah niku ya paling penak niku arep bebas banget tuh malah ra ndek bojo sisan, nggih ta? Ora ndek bojo sisan. Ning Kanjeng Nabi kan dawuh awake dhewe kudu duwe bojo, duwe anak. Men neruske tedak turune Kanjeng Nabi. Wala saufa yu'ti karo buka fatardo. Gusti Allah sesuk ngendikane Gusti Allah ten surat Wadduha niku sesuk ning akhirat kowe tak paringi apa wae ngantek kowe lega lila. Hei Kanjeng Nabi.
Nah sing gawe lega lila Kanjeng Nabi niku napa? Niku sedaya jalma manungsa dilebetke swarga kalih Gusti Allah. Nah niku akeh Kanjeng Nabi lega lila. Nah niku lho dadi ampun sithik-sithik wedi wae dosaku pirang-pirang esuk nyemplung neraka yo ora apa-apa anggere genine ora panas. Kan eta to? Lha Nabi Ibrahim ya tau diobong ya ora panas ya ora apa-apa. Kok nek malaikat anggap ngerti ra? Aku iki dzurriate Kanjeng Nabi kowe ora pirang para Kanjeng Nabi. Kok to? Majak jagongan kok. Nggih ora saduga. Ning masa hukumanmu isih iki. Ya wis ngene iki wae golekke kopi kono. Wah niku. Kopi karo banyu ngeten neraka mung karek dingeten niku umap nggih to. Ngeten iki lho. Dadi ampun, sakniki niku masalah iki wong Islam senane diweden-wedeni. Kok nek ngene murtad. Lho nek murtad itu karek maca syahadat meneh mlebu Islam to. Ngaten niku kula diarani ngece ku jenenge nyepeleke agama. Ya ora ya pancen ngeten niku kok pripun to? Alaikum bil istighfar wa kalimah la ilaha illallah. Karena awake dhewe niku kerep ora sadar niku murtad. Ngeten niku lho. Mula didhawuhi Kanjeng Nabi akeh istighfar, akeh maca syahadat, akeh maca la ilaha illallah kan syahadat. Sakniki murtad maca asyhadu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah atau la ilaha illallah muhammadur rasul. Islam meleh. Semenit meneh murtad meneh. Maca niku Islam meleh, pun rampung gampang. Ora usah ngel-ngel. Gusti Allah niku gampang. Sing gene ngel-ngel niku wong sing njaluk amplop. Nggih. Lah nek Gusti Allah ora tau nyuwun amplop dadine, nggih ta? Gampang. Kanjeng Nabi niku gampang. Sing marake ngel-ngel niku napa? Sing njaluk amplop. Niku dieling-eling niku. Nggih. Ana wong ceramah agama kok angel-angel, sithik-sithik kok meden-medeni neraka. Sithik-sithik nek ngono ki carane kowe nyemplung neraka. Kowe sesuk ora iso mlebu swarga macam-macam. Niku sampean untali amplop cangkeme mingkem pun rampung. Oh swarga kabeh mesti ngaten niku. Lha nek Kanjeng Nabi ora tau kersake amplop, dadi Kanjeng Nabi ora tau ngeten niku ngendika ngeten niku. Mbah Hasyim Asngari ora tau ngersake amplop, ora tau ngendika ngeten niku. Mbah Gustur ora tau ngersake amplop, mula ora tau ngendika ngeten niku, gampang kepenak. Ngeten niku. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul ngusr, nggih ta? Gusti Allah niku nek urusan babagan agama nyembah ning ngersane Gusti Allah niku ngersake sing gampang-gampang wae. Wis pokoke anggere kowe iki percaya nek aku mlebokke swarga tak mlebokke swarga. Pun ngeten niku. Sing penting iki diusahake aja gawe rugi, aja gawe Allah marang sepadha-padha. Ngeten niku. Lha kok jenengan kok nggih ngritik nyeneni nika-nika wong-wong nika-nika. Lah kek kurang ajar e. Ngeten niku lho, minal jinnati wanas e. Nika asline setan wujude wong e. Lah ngeten niku. Aku lho seneni ben dadi menungsa meneh. Ngeten niku lho. Nek urung dadi menungsa tak seneni terus. Ngeten niku. Niku nggih ampun salah paham. Napa meneh panjenengan sedaya niku seneng maca selawat pun. Sedina nek ngendikane Kanjeng Nabi niku lan dikokohke ngendikane para wali, anggere sedina niku maca selawat ora kurang saka ping 1000 niku wis cetha mlebu swarga dakhalal jannah bi ghairi hisab kok. Mlebu swarga ora usah dipriksa. Kula den dipriksa malaikat rasah kowe iki maca selawat ping 1000 sedina iki mbiyen ning donya. Langsung anu antrian mlebu swarga kono. Kula kok mboten dihisab. Ora kowe iki rasa dihisab, rawani aku ngisab kowe. Ngene lho malaikat. Kowe karena ndi kowe mboten sak hisab. Lho ora kowe kudu dihisab wong kowe ora tau maca selawat. Ngeten iki lho. Lah maca selawat niku kan ngeling-eling Kanjeng Nabi. Lah maca selawat niku kan pun diwulangke Kanjeng Nabi, pun diwulangke para penuruse Kanjeng Nabi. Wabil khusus Syekh Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani, wabil khusus dilajengke dawuhe niku kalih wali songo kalih mbah-mbahane awake dhewe kabeh. Islame mbahne awake dhewe niku pun pener pun pas rasa reko-reko. Ngaten niku. Mula kula matur ya sing neruske wali songo ki ya sing plek iki ya Nahdlatul Ulama. Ning Nahdlatul Ulama sing manut karo Gus Dur. Sing ra manut karo Gus Dur gawe Nahdlat NU garis menggok-menggok apa garis piye-piye. Nah niku jenenge dudu NU. NU niku Gus Dur. Gus Dur niku NU. Gus Dur niku Mbah Hasyim. Mbah Hasyim niku Mbah Wahab. Mbah Wahab niku Mbah Hasyim. Kekalian niku Gus Dur. Banser ora melu Gus Dur ya iku jenenge dudu banser iki. Bangsat. Oh. Nggih. Niku mangke enten rahasiane gitu lho. Mangke enten rahasiane. Kula pun aturke wingi nggih. Gus Dur niku janjane sinten? Guru sekumpul niku janjane sinten? Hubungane Gus Dur kalih guru sekumpul niku pripun? Gus Dur niku
didhawuhi sinten, Mbah Hasyim Asngari niku didhawuhi sinten niku enten sedaya niku pusat komandone niku Wali Songo sing Abdul Qadir Jilani terus tekan Kanjeng Nabi. Dadi ora main-main, ora waton-watonan, ngeten niku lho. Nggih, pun nek jenengan ora percaya, pun jenengan ten alam barzah mengke bukteke niku. Omongan kula kabeh niku bener. Hak niki, nggih to. Nggih nek jenengan ten alam barzah wis ora iso WA-an dadi ya. Ten rika ora ono sinyal ketok ngono. Nggih ngeten nggih. Niki kula niku nek ngandhake Gus Dur niku wis ora iso leren nih saking demen kula kali Gus Dur. Awake dhewe niku rasah kokean salat sunat, rasah kokean poso sunat, demen karo wali. Almarhum mangaman ahad. Wong kuwi sesuk ning akhirat bareng sing didemeni. Sing didemeni sapa? Gus Dur. Gus Dur ki sapa? Wali. Gus Dur endi? Ning swarga. Jejer Kanjeng Nabi. Lah awake dhewe demen apa ora karo Gus Dur? Demen. Ayo jejer Gus Dur. Rampung. Ngeten iki lho. Sing cetha-cetha wali niku, cetha-cetha leluhur awake dhewe niku ora sareka-reka mbok arep saka wong endi. Wali lek mentret saka ngendi wae ora urusan kula, nggih ta? Nggih wali Indonesia ki yo malah ora pati mancung-mancung wis dadi siji karo pribumi to. Nek mancung banget niku malah dudu wali niku burung betet. Betet tintang legendut gong. Ngono lho, gonge ilang mula bingung niku jane. Wong gonge ilang. Bon, ngeten nggih. Astu nyuwun ngapunten karena ini juga ada nanti mungkin juga di-upload sama admin di YouTube juga. Saya minta maaf kepada penonton YouTube yang tidak berkenan dengan omongan saya yang sakit hati. Kalau omongan saya itu membuat sakit hati, ketahuilah panjenengan sedaya harus bertobat karena nek wong apik-apik niku ora ono sing lara ati niku anane minggu seneng karo nggih. Nggih ngaten mawon nggih wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Iki ket mau ora madang-madangnya. Hah? Mangke mawon Gus. Oh nggih. Darane pundi? Sampai nedor. Doain. Lah niku isine donga kabeh. Nggih. Baru siapkan. Oh nggih niki enten penyuwunan donga. Biasane sing mimpin panjenengan sinten nek donga? Biasane Pak Sin. Pak Rosid nggih. Pak Rosid nggih. Nggih. Lah kula caosi rahasia. Donga mustajab niku salah setunggale niku dongane musafir. Dudu tuan rumah, mula monggo.